Apa iki, Mbah? Layangan dolanan apa? Apa iki ku tenaga roket kok. Waduh, apa tuh? Wedian. Wah, Mbah. Wah, sikil mau ketalen kabeh iki, Mbah. Wah, ngene iki. Waduh. Wah, mau aku Mbah ndak mah melu ketut luar angkasa. Wah, kok iki piye iki anunya? Aku iki kadang ngontro iki iki. Mumpung angine gede, beruntung layangan kok tenan aku iki. Pakan layangan kok aku ya mau lho. Oh, layangan milik mati apa ya? Aku wis udah pesan aku iki gawe wis untung tadi. Le. Ono apa Mas yo? Selamat mayu. Ono apa Mbak? Kok ngono badhe aku iki. Wah, berarti wis ketemu badhe kowe. Wis, wah parah tenan iki, Lek. Ono apa? Nggo layangan ngene lho, Lek. Iki layangan lagi. Ning sing model roket. Wah, gangnya model roket gede lho. Tapi apa nganggo tenaga cahaya? Iya, apik tenan layangan iki. Ayo ning yo kuwi mau aku mlayu to, soalnya dhek iki mundhuk ning keserimpet. Waduh. Wah, ayo mbangan aku ketut ke gara tekan luar angkasa aku mlayu to. Oh, hari ini kowe jualan gitu. Oh. Kayak dong ya. Kayak katoke guys, mabur kayak. Sing nyirenge apa? Oh, oke lho. Wah, kayak manuk malah didotoli manuk barangnya. Wah, yo kayak waduh mesake aku Lek. Mesake aku. Mesake ngopo mergane? Lah kuwi mesake ngopo? Ah mesake badhe ning udo kuwi lho aku njuk ora katok ngono. Kan iso dipoto ya. Ah, wis digeblek sendiri. Ah, malah apik to. Sing dimesake iki aja kuwi. Apa? Ngomong nang isore lho. Ah piye wong sing nang isore iki? Perantapan terus yo mambu aku. Ora tau salin. Oh, ya. Kemlebu dhuwur banget kok. Nek kesempet helikopter apa pesawat piye kae lho? Wah, manuk barang yo notoli terus ya. Piye Lek, wis piye iki gendang? Piye? Ditulungi kok piye ngono? Wah, ngene wae. Tak duwe katok kowe yo. Yo. Sing apik lho. Waduh, alon Lek, alon. Iya, tak luar angkasane Lek mati. Wah, entek ya. Lah ono iki piye? ora apa-apa, nek penting nganu, ora kademen. Iki soalnya rawan masuk angin. Ya wis yo, nang ngono saiki diterke saiki po. Yo, Yo, wah, saiki layangan iki gowo, Mas. apa nih? Ayo, nang mburi gowo. Gowo. Yo. Yo. Apik. Wah, iki Lek. Mau ning kene iki. Ah, nang kene apa mau? Oh. Ning ndi yo? Ning ndi saiki wonge? Bah. Mbah, Bah. Mbah. Bah. Kene ndi, Mbah? Bah. Le. Wah, ngelek. Wah, wah, kuwi kok mau. Oh, tak kira wis mabur melayang tinggi. Patok betul. Patok aku ya. Yo foto yo. Foto sik lah. Wow, bisa jen aku. Foto sik. Wah. Slappy apa kamera mburi? Wah. Aku ki sansen aku ki. Oh, Lek, kuwi Lek. Patokku ki waduh. Enggak, Lek, bener tak. Yo, tak anu. Ora ngono ki ora gojek kok. Aku ki mau kowe iki kanca ora. Yo. Buku kowe Mbak. Aku tole iki mau bar mangan tak tego. Kok bulan aku. Malah aku tiba ku gundung-gundung. Ngono gak ayo. Aku nek ketut tekan orang kata. Yo, yo rabi aku. Rabi aku. Bukan wis to. Piye iki? Lah aku iki bro, Mbah. Oke, telak isin kowe masak. Ayo. Tak ndani kene ya. Ya, tak kali sik. Tak tunggu nang kene lho, Mbak. Ya. A few moments later. Oh, tak arep ndelayangan lho. Mumpung angine gede. Menusuk. Wow. Lho menaku Mas. Lho. Iki kok aku iki nek mabur ya apik lho. Oh. Iki nek badhe kaya ngene iki ngerti. Suwen badhe iki arep kondangan wae le salin. Lek.
Apa ya? Ora aku iki sing tenan aku. Kowe iki nulungi aku. Oh. Ning yo gawe wirang aku ngene iki piye? Aku mau tak nek katokku ning katokku dilalah pas entek dadi Wah, apa tur ya? ketu kabeh anu lho, Mbah. Wah, nek ngene iki jare aku kepiye nang kuning dalan arep mulai. Isan aku. Aku ngene iki. Wah, kelan sandal. Apa itu tapi? Ayo. Iki sampai 5 bur lagi Mbak nek kenangin, Mbak. Wah, iso wae. Wah, iku wah. Wes bakane wae. Lah lucu ya katoke iki. Wah, nek aneh. Iki dadi layanganku ki apik ta, Mbak? Arane kowe. Apik Iki ya. gaweanku ki, Mbah. Oh, Bro. Iki Wah, ya apa iki yo? Gambare kelelawar. Wah, gambare kowe lapar iki, Mbah. ya nek saiki kok ngene iki ora apa-apa, emang gambar-gambarin superhero, kelelawar macem-macem ngene iki yo ora masalah. Ini nek jaman biyen ora ngene iki. Lah piye? Sing tradisional tenan iki gambare ngene iki. Ono putukan iki putih memplak kene abu amben usume ngono kuwi. Oh. Wernane wis saiki nganggo ireng. Nek biyen ijo. Ijo. Oh, ijo. Tenan to? Ora. Kur biru kuning akeh. Oh, mong telu wernane. Oh, kudu kelirke ning kene iki. Aku ana mata kira bentuke kae. Ah. Sampai kene wae. Aku ngono kuwi. Ning kene apa ning kene? Oh, lah ngono. Sing slendangan yo ono. Sendangane piye? Nganggo sendang ini pokoke ngene. Nek mati dodol jamu kae. Oh, betul tamu Oh. ya. Wah, ngene. Gambare ngene berarti. Iya. Ayo ngene iki. Ngene muluk ngene iki. Nyampe ngene iki. Oh, Sendang. lah ngono. Ah terus mayunge barang iki model iki mayung ngene iki. Ha iki nak gecek ngene iki petekan. Nah, iki mayung ngene iki. Ah, ini gampang limu sangkutan. Nah, iki jenise ngono kuwi. Angkutan. Oh, jenise ngene iki. Dadi iki nek sangkutan iki layangan adon. Dadi didu. Oh, itu lah. Oh, ngasunar kae. Wah. Ini iki berarti. Glut. Wah, nu. Ana Wah. layang sing sangkutan, Mbak. Ana sing ra sangkutan yo gampang. Iki ana anune. Buntute. Oh. Iki kode iki, kode. Kode. Buntut iki buntut apa jane, Mbak? Oh ya kaya Buntut saka wulu pitik apa Sapi. Oh ya ono, tapi nek sapi kowe engko nyangkut masih pengkal. Bengal. Aku kur saka kertas kae. Buntute iki iso digawe sop ra? Wah. Aku nek sapi. Nah, ya makane. Nek iki ora iki layangan. Mbak. Iki nggo klebet-klebet ku nang dadi nek iki ra oleh disangkut. Oh, lah ngono. Iki sing ngunduh cah cilik. Oh, cah cilik berarti. Oh, ndak nangis. Oh, iya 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 iya. Aku nek ngunduh layangan rasah ning nggon sing ngono kae ono kabel-kabel, barang sing lapang. Sing lapang. Lapangan. Berarti kudu nang lapangan. Oh, apa nang pantai pisan. Wah, apa Wah. apa? Wah, iki sebar. Ah. Ora ganggu liya-liyane. Aku lumayan ning kan ono. Aja ning cerak daerah bandara. Udah Nah, nabrak. paling ora yo 5 kilo apa 10 kilo Waduh, waduh. wah, cerak bandara ya jebar ya, Mbak. Wah, aku ganggu iki. Satu, ah, berarti kok katokmu ya to? Oh, Oke. ngapain? Wah, Pesawatnya to. Gitu. Manut. Ayo. Katoknya 5 bur.